Bubar siji persis teng Amerika. Ameriku terakhir gandeng imane menungso yazidu wayang kusu kadang tambah kadang kurang. Kita pupuk dengan pengajian rampung ngajine imai tambah kuat. Amin Allahumma. Ibadai tambah semangat Allahumma. Persatuan semakin erat Allahumma. Selamat dunia akhirat Allahumma. Ngaji mupuk iman ben imane kuat. Gua apa? Gua ngadepi zaman sing saya ora karu-karuan. Malah wong sepuh ngendika, "Leh, kowe kudu ngati-ati eling lan waspada. Awit awakmu wis petuk zaman edan." Jonong parian. Zaman akhir zaman edan sing ora ngedan ora keduman, oraan keduman. Yen kabeh padha ngedan muntilan ra karo-karuan. Dadah tuwek sayang. Selamat malam sholawat sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ya Rasulullah ya Habiballah. Nek kula nembang ini sing penasaran Mak Siti, Mak Rodiyah, Mak Tia, Mak Rom, Mak Juwariyah, Mak Urip, ya Rip. Pundi pas begini zaman akhir zaman itan pas membentuk teng Soro Genen mirengke. Langgar masjid podo kosong ngarep TV kebek jamaah wegah nonton sinetron doku mereka lah kae wonge ngaji nang kene. Wah songo sing mendelengi. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibina ya Rasulullah ya Habiballah. Niku nek teng Kabupaten Temanggung malah tambahi parian-parian. Mungkin derek Kabupaten Magelang nggih. Silakan selamat mendengarkan. Pariane wong Temanggung kok. Desa kaya perkotaan rambute podo semiran bar atus turung andukan jan kaya kirek kudanan. Ki pareane wong Temanggung. Magelang harus mang melu-melu guys. Guys kok tuwek-tuwek. Tapi ono parian sing apik lho kan. Kayu randu digawe kursi dekane kelopo ijo rondo ayu sing sregep ngaji muga enggal entuk. Sing seru banget ndak rondo kesuwen kae ya. Para rawuh ingkang minulya, memperingati Maulid Nabi mengingat kembali sejarah penting bagi kita umat Islam, sejarah dohiripun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kelahiranipun Kanjeng Nabi niku sudah merupakan nikmatul kubra minallah, nikmat ingkang ageng saking Gusti yang harus kita syukuri. Di antara syukuri ya nganggo cara muludang ngeten iki. Ngono wonten sing ngomong nek muludange bid'ah Pak Usman, ya luweh men sak karepe dhewe sok nengke lak mati. Ya ora? Engko nengke lak mati. Ya nyuwun sewu. Krana menika Kanjeng Nabi ora tau mulutang, ya mosok Kanjeng Nabi manake peringatan dina laire dhewe ya. Tapi nuwun sewu, dereng dangu kula jenengan sasi Agustus mengadakan peringatan hari ulang tahun RI yang ke-80. Ya Allah, bersih lingkungan, ngecat gapura, masang umbul-umbul, masang gendera, upacara, lomba-lomba, karnaval nganti macet-macet ke dalan. Dalam rangka nopo mengenang jasa para pahlawan. Sing pahlawan kenang apa dikenang? Karena sudah berjuang sehingga merebut kemerdekaan. Sing diperjuangnya sapa? Wong sak Indonesia. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi mboten mintong sak Indonesia. Kanjeng Nabi sosok pahlawan sing ngentas menungso minal dzulumati ilan nur saka petinging jahiliyah dateng nur Islamiyah. Ngangkat menungso men derajate mulya donya akhirat, men merdeka saka siksaning neraka. Jasane gedhe kanggo menungso sok ngalam donya. Agustusan meriah kok muludang ora meriah, sing pekok sapa? Kira-kira sing pekok sapa? Sing pekok wong Islam dhewek niku to. Orang yang jasanya luar biasa mosok ora dieling-eling jasane. Awak dhewe ados ke Mekah Madinah karena pusat peradaban Islam di dunia ini adalah Mekah dan Madinah. Kula jenengan saya ngerti nek agama Islam agama sing hak. Nggih. Ngerti iki haram, iki halal, iki hak, iki batal, iki bener, iki luput. Niku atas jasane Kanjeng Nabi. Tanpa Kanjeng Nabi berjuang dhewe ora ngerti. Nggih napa nggih? Loh, orang yang luar biasa jasanya kita peringati di lari, ya tidak berlebihan. Niki, dewi kon ngiling-ngiling, niku boleh ya Kanjeng Nabi jasane gede. Tak contoh ki, wonten hadis nyebut ngeten. Malam yaskuril qalil, lam yaskuril kasir. Wa malam yaskurin nas, lam yaskurillah. Sapa wong diparing nikmat sithik kok ora gelem syukur, saya oke nikmate ya angel nek kon syukur. Nggih napa nggih? Nek sithik wae nikmate wis gelem syukur, saya oke nikmate saya tambah syukure. Allahumma Bu. Bahasa Indonesia bersin bahasane wong Melayu ngene kula waing. Mriki napa? Waing niku nikmat mboten? Jajal wong arak waing ora sida, jedar, jedir, cengar, cengir. Golek srengenge ayo nek awan nek yane sing ngene gak ora ketok. Begitu suwai jebres alhamdulillah. Ana wae kok dipan nikmat iso wae kok suwur alhamdulillah sama ndongake sing apik. Yarhamukallah. Ngoten nggih? Iyalah aku kok ndongake apik genten ndongake yahdikumullah. Nek leh wae ngucap alhamdulillah, nek wae ngedo syukur. Dan lewae kok digawe-gawe wajib, sampean jawab untaleng dhewe. Niki. Wa malam yaskurin nas lam yaskurillah. Lan sapa wonge angel syukur karo sak padane menungso yo angel syukur karo Gusti. Maka kemarin anjuran kita mengadakan peringatan hari ulang tahun RI itu terima kasih kepada para pahlawan sing ikhtiari sing negara merdeka, juga syukur kepada Allah yang memberi nikmat kemerdekaan. Muludan iki wujud syukur dateng matur nuwun kali Kanjeng Nabi sing membawa Islam di dunia ini lan syukur marang Gusti Allah lek maringi agama sing hak agama Islam. Kula mboten ajeng cerita Kanjeng Nabi lahir tanggal pira dina apa sasi apa. Cerita ya percuma paling sampean wis do hafal nggih napa nggih. Lah ngen kula niku anggar sasi mulut teko pondok, musala loro, masjid pujiane seragam ya, Mbah.
Kanjeng Nabi lahire ana ing malam Isnin rolas mulut taun gajah ingkang ibu asmane Siti Aminah ingkang rama asmane Sayyid Abdullah sholawat Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Apal nggih Bu? Muga mulai apal mergo lek cinta dateng Rasulullah. Allahumma nek ana wong Islam tadi. Wong Islam masih awis saling ibadah lho. Kok sejarah lahir Kanjeng Nabi tanggal pira dina apa, sasi apa, tahun apa kok mboten ngerti. Niku senajan aling ibadah ketok nek Islam jamaah anyar niku. Jamiyah minal goblokin wal pekoin. Tur ketok nek ora tau muludang itu. Sok muludang apa salah angel nek kon urun model ngoten. Nek apal muga-muga bukti lek remen kali Rasulullah. Allahumma. Kanjeng Nabi lahir nang Mekah. Tanggal pira? 12 bulan napa? Maulud. Dina napa? Senin. Senin napa? Ngarang. Mbah, Mekah kirana pon. Jangankan Mekah, Jakarta niku mboten ten pasaran pon wage kliwon, Bu. Pasaran Jakarta itu pasaran dina, pasar Minggu, pasar Senin, pasar Rebo, pasar Kemis. Rono paing-painge muntilang. Ya muga-muga niku bukti lek remen kali Rasulullah. Allahumma. Matur ibu-ibu riyen, bapak mendel riyen. Bu. Jenengan kali Kanjeng Nabi cinta mboten? Subhanallah. Roh garwane itu Pak ungkapan hati seorang wanita. Tolong jangan kau khianati cintanya. You understand? Saya tak matur bapak-bapak. Jawabannya pripun? Rungokno dhewek wong bojo-bojo sampeyan. Bapak-bapak kali Kanjeng Nabi cinta mboten Pak? Subhanallah. Roh garwane cinta. Saya meni ora patek mesti bojone mati kae mesti. Karo Kanjeng Nabi cinta, roh garwane cinta. Mumpung saat ini kita berkumpul dalam rangka peringatan Maulid Nabi. Seandainya ditimbang bobot cinta jenengan kalih Kanjeng Nabi lan jenengan kalih bojone abot Kanjeng Nabi apa abot bojone? Jawab. Ana sing bingung. Ora jawabne abot bojone sok dina kiamat ora oleh syafaat merongos. Ora jawabne abot Kanjeng Nabi bali ngaji saya tekan makon minggat ya merongos. Sami ngono sapa kene sami kae. Wonten dawuh ngeten Pak Bu. La yu'minu ahadukum hatta yakunallaha wa rasuluhu ahabba ilaihi min ahlihi wa malihi wan nasi ajmain. Tidak sempurna iman seseorang di antara kamu sehingga kau jadikan Allah dan Rasulullah lebih kau cintai katimbang keluargane, bondone, tonggo teparune. Bapak-bapak, ibu-ibu, jenengan kalau ajak luwih cinta dateng Kanjeng Nabi katimbang marang keluargane, bondone, tonggo teparune. Saged mboten? Saged mboten? Pisan meneh saged mboten? Ono sing mantep, saged, ono sing ngeper. Insyaallah. Men jawabane kompak tur oleh kabeh. Insyaallah saged. Sareng. Buktinya mana? Buktinya malam ini
bar isaan macak sak cukupe mangkat mriki ngumpul dadi siji dalam rangka napa? Peringatan lahire Kanjeng Alhamdulillah. Jenengan pun nate barisaan macak sak cukupe terus nglumpuk dadi siji dalam rangka peringatan lahire bojone wis tahu. Lahire cairike wis tahu. Kalah tetep menang Kanjeng Nabi nggih to? Tak baleni Kanjeng Nabi lahir nang Mekah dina napa? Senin sasi napa? Maulud tanggal pira? Saiki tak takon garwane sampean lahir tanggal pira? Mboten ngertos. Pak Usman tak ngertos, emangnya gue pikirin. Kalau blas ora gagas lahirnya tanggal piro, sasi apa, dina apa. Oh, wis ora tak peku ya tahu yo selamat ulang tahun apret. Sing penting metang-meteng lah bar. Wone ulang tahun ora tuh meteng mah repot to ya. Lah niki. Ane karo bondo Pak Usman, Bu. Gadah griya nggih. Omahe gedhe. Ya gede ke mlebu sampai sak keluarga amat tok. Ana TV-ne. Alhamdulillah omah gedhe ana TV-ne tinggal ngaji mergo cinta Kanjeng Nabi. Omah gedhe ana TV-ne tinggal mriki. Tinggal mriki. Mboten diasta. Kok apa men kok keong? Bojo siji, ambek saya Pak, garwane pinten Pak? Ora mutu. Padha lali gak dipamiti tinggal ngaji mergo cinta Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad penuntun umat, penuntun manungsa sajagat, ngajak wong sora kenen padha taat ben slamet donya. Nabi Muhammad dadi utusan, dadi nabi akhire zaman. Padha maneh kitab Al-Qur'an panutane umat. Cekap semanten pengajian kula kidungan kula menawi lepat nyuwun sepura. Malah kaya kirun ya. Bapak-bapak, ibu-ibu remen maca selawat. Remen maca selawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sepele ming maca selawat ning itu bentuk ibadah krana panjenengan didhawuhi ro Gusti. Ya ayyuhalladzina amanu wong-wong kang padha iman. Ana perintah ka Allah, nek kowe ngaku iman, sallu fi'il amar. Diperintah kowe sholawat alaihi ing ngatasé Kanjeng Nabi wasallimu taslima. Bahkan fadilah wong gelem maca sholawat Kanjeng Nabi dawuh man shalla alayya sholatan sallallahu alaihi biha asran. Rawahu Muslim al hadis okamakal. Barang siapa membaca sholawat 1 kali untuk saya, Allah akan limpahkan 10 rahmatnya. Alhamdulillah. Wonten hadis nyebutaken man ahabba syai'an aksara min dzikrihi, barang siapa cinta sesuatu dia akan kerap menyebut namanya. Muga-muga dhewek nyebut asmane Kanjeng Nabi Muhammad lumantar maca selawat bukti lek remen kalih Kanjeng Nabi. Allahumma hayo do maca selawat katur dumateng Nabi Muhammad supaya urip entuk rahmat nang akhirat entuk syafaat. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib
Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika salawat ayo salawat wong Gusti Allah wae salawat salawat ayo salawat wong malaikat wae salawat NKRI harga mati salawat sampai mati taubat sebelum mati NKRI harga mati salawat sampai mati taubat sebelum mati ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika tanpa musik ngeteh jamaah isi sodar apa wis do semaput salawat ayo wong Gusti Allah wae ini Gusti Allah sholawat kok soro genen ora ndara pekok sholawat ayo wong malaikat wae NKRI sholawat taubat sebelum mati Allahumma namung para rawuh wae intine namung nek pancen umat Islam wonten sora genen wonten menayu wonten ing Muntilan wonten Magelang wonten Temanggung ngaku cinta marang Kanjeng Nabi mboten cukup minganake muludan tok mboten cukup ming maca sholawat tok nek ana pengajian muludan ya mboten cukup ming urun mangkat mawon mangkat tok. Ha pripun mbuktekake kula cinta karo Kanjeng Nabi Wasman? Saat ini kita berkumpul bukti cinta kepada baginda Rasul. Amin Allahumma. Saat ini kita mengaji bukti cinta datang Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Saat kita lantunkan salat bukti cinta kepada sang pemberi syafaat. Amin Allahumma. Mong Kanjeng Nabi ngendika intine cinta boten nek mulutan sholawatan. Kanjeng Nabi dawuh alamatul mahabbah at-ta'ah, tanda cinta yang sesungguhnya adalah taat. Napa Bu? Taat kuwi apa? Nglakoni dawuhe, nyuntutin napa terus ninggal larangane, nyuntuh tindak lampahe sak mampune. Kok sak mampune? Ajeng persis napa? Ajeng persis.
Lagi nama nggih. Orang ini kita yang sama dengan Rasulullah, yang lain beda. Aku batin dah cangkem milik. Raiso, raiso. Raiso nek kan podo. Sebab napa? Wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Kanjeng Nabi ki sak apik-apike wong kok. Nek sak apik-apike ana sing padha ngene apa nggih? Kanjeng Nabi niku wa kana lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad iku ahsanan nasi apik-apike wong. Nek apik sih ana. Nek apik-apike wis ora ana mandingi. Saking segi napa? Khalqan baik dari segi fisiknya wa khuluqa maupun segi akhlaknya. Mula lek dhewe nyontoh ya sak mampune nggih napa nggih. Nggih, persis ora iso kok. Niki. Kula matur ngeten niki sebab ngeten, Pak. Akhir-akhir niki kula kerep diundang ngaji teng Amerika, Pak. Amerika niku senes Ameriki. Wong-wong teng Amerika kula. Esuk wau wonten ing Ngadiwulan kono kae daerah Sumawana, Kali Gesing, Buan Luhur 12 wonten ing daerah Sami Galuh. Nah Amerika niku. Niki Masya Allah. Saniki teng Amerika ta. Wong Amerika kena muludang peng-pengang, Pak. Inden Kiai. Urunang. Rapat ping 7. Dengan pelaksanaane masang tratak saamban-amban. Gawe senek oke pol-polan. Pengajane gempar, pengujune gayeng regeng. Ning ya kuwi bar jibar beh bubar ngaji bubar sing keset tetep sing cetil tetep sing cungkrah tetep niku muludan ning cap derlalu. Buktekno rasa cintane marang Kanjeng Nabi dengan taat, rampung pengajiane sing mone keset tambah sregep. Allahumma. Sing mone cetil dadi loman. Allahumma. Sing mone cungkrah dadi rukun. Allahumma. Pak, ibu-ibu Amerika niku nek maca ndibak luwih fasih timbang Amerika sing seragam kuning-kuning kae, Pak. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Salli ala Muhammad. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Salli alaihi wasallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadiul imla bismillatil aliyya. Dibaan fasae ora karu-karuan. Haning karo bojone ki jan galak kok kirik manak ki ana, Pak. Niku teng Ameri. Bapak-bapak semene Ameriki berarti ana sing galak iki. Bu. Bapak-bapak Amerika kena maca selawat Al-Barjanji mantep. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaik wa muhaya kasyamsi kamu diu Allah Allah asfarat an hulailatun gharra'u Allah Allah maca berjanjian mantep ora karuan aning jamaah ming Jumatan tok ya ana niku teng Amerika Amerika ana ya weh sing ora iso tiba ora iso berjanjian wah nganakake paguyuban maulud jan-janen wah sepuh-sepuh Salatullah wassalamu
Kanjeng Rasul mugi kunjuk Kanjeng Rasul owe owe manuk manyura oh manuk manyura anci anci lawang suwarga anci anci lawang suwarga owe owe kepengin mulya oh mlebu suwarga wajib nindakake dawuh agama tuntunane wali songo wong wis sepuh-sepuh bangsane Mbah Ahmad termasuk Kang Yasroni Wadanuri Wasuwar nom-nome Sukir Yakir udute gedhi-gedhi lambene kating cromprong gopak latu udut sarunge ngepir kos beker kesuwen wah solawatan jan mantep kata takon Mbah pripun Mas Pak Usman dalam rangka napa nek solawatan murudan semangat Mbah semangat kawit enjing nggih nggih awis luhurang lali solawatan lali luhurang wingan parah gak zaman ngetren solawatan rene oke solawatan nek ora isaang ora sebange oke sok pantek karo malaikat nganti remuk ndiase ini ngono ngene selawatan ning ora luhurang ana iki ora subuang paling ana wong baline sekolah lapangan di wis jam 12 bengi macet tekan omah jam 6 esuk subuh nang ndi nang mobil lan Kanjeng Nabi dawuh alamatul mahabbah ataah tondo cinta yang sesungguhnya adalah taat bar muludan bar solawatan nglakoni dawe ninggal larangane nyuntut tindak lampahi sak mampune Allahumma sing perlu diutuh bab napa siji bab ngibadah bab napa Bu Kanjeng Nabi wis dijamin swarga sampeyan dijamin apa durung durung ngeri padha Kanjeng Nabi dijamin swarga, sudah jaminan surga ning urusan ibadah, jangankan yang wajib, sunate ditindakke kaya nglakoni wajib, apa meneh wajibe. Berarti umat teng Sorogenen ketah persis, tulung aja persis, ndak ana nabi anyaran saka Sorogenen. Umate pasti tapi sederhana, ayo ibadah wajib do dilakoni, syukur tambah sunat-sunate Allahumma, terutama lek nindakake salat gangsal wekdal. Nggih Bu nggih. Bu, tulung sampeyan ning ibadah nganut syariat aja nganut tren. Nganut syariat pripun? Nganut syariat ki rukuh sing bener, rukuh sing jaman kuno, blodrongan saka dhuwur tekan ngisor kae lukis sing bener. Kowe nganut syariat sing ana wadahane driji. Nggih napa nggih? Rukuh kok tugelang nangke daftar neraka gase. Tak dongake muga-muga sukses. Wes kono gatekke karepmu ora karepmu sing penting aku ndukekake. Ruko lho niku sing mboten aurat niki mung telapak tangane. Nek niki dul-tulusupi ngoten lak tertutup lho. Ana ruko tugelenge. Harus langsung plencing niki ketok niki. Wis ora sah salate. Nggih napa nggih? Ngono potok biru. Sami Allah ketok kabeh niku. Kowe dilalah wis kaine lunyu nika pas ruku Allahu Akbar slontro nganti kok jaran kepang dekem wis tambah pas sujud nglunthung kabeh ha kowe kebon jerum jenenge ora salat monggo digatekke nggih Bu nggih nggih bojone kiyaine barang tak omong kula omong Dik ndek cinde ruku tugelang wonten lumpukke damel apa to dobong ramanfaat timbang sampeyan ngrekoso ibadah ora oleh apa-apa. Lho niku lho, nek sampeyan nganut syariat, nek nganut bintang film, nganut artis, monggo terusake. Nek sunat mlebu neraka sampeyan balane rono. Lho niku, ngoten nggih. Nggih, terutama lek ngreksa salat 5 wektune. Ngoten nggih Bu nggih.
Masya Allah. Yang kedua, nah ini, bahkan diriwayatake Kanjeng Nabi wis dijamin swarga nek tahajud pernah sukune nganti abuh. Dewi Aisyah matur ya Rasulullah, suku jenengan kok bengkak ki napa to? Mbak menawa aku lek ngadeg kesuwen nek mambengi tahajud nek an yo. Ya Allah. Jadi Kanjeng Nabi niku saking dangune lek nindakake salat tahajud ngantos sukune bengkak. Ha wong en kula niku sukune do apun ning mboten setengah tahajud, asam urat. Oh padha kene. Masya Allah. Yang kedua, Kanjeng Nabi niku selama hayatnya menjalankan sholat 5 waktu mboten nate ninggal berjamaah. Bagaimana umatnya? Ayo bareng-bareng tambah enteng sholat jamaah. Allahumma. Nek dalil sholat jamaah, lo percaya sampean apal kabeh. Saking apale nganti ngelotok, saking ngelotoke ora katut. Nang masjid ora ketok, nang musala ora ketok, mergo ngelotok. Tulih nang tengen karo imam ra ketok, nang ki ora ketok, mergo ngelotok. Nek cara Jawane tutup dalile apal, nek cara Arabe men kiai-kiai sing hafal ya sing as-sholatul jamaah tafdulu min sholatil fardh. Lah kuwi men kiyaine wae. Nek Jawane mesti do hafal kabeh. Bapak-bapak, ibu-ibu salat piyambakan banding salat berjamaah dibanding salat piyambakan ganjarane tikel pinten derajat. Apal kabeh sing ngapali nganti nglothok. Salat napa Pak Usman jamaah 17 ya isya, subuh, zuhur, asar, maghrib. Anda jamaah 17. Tapi khusus isya kali subuh Bu. Panjenengan kok jamaah Anda mendapat bonus. Kanjeng Nabi dawuh hadis pun sahih. Man sholal isya'a fi jama'atin faka'annama qama nisfal lail wa man sholat subha fi jama'atin faka'annama sholal laila kullahu rahu Muslim wa Ahmad wa Tirmidzi. Sing sapa salat isya berjamaah lek jamaah 17 ning gandeng wektu isya. Wektu acara TV ge apik-apik kanggone wong sing oleh. Kok ana sing ora golek mentinge jamaah isya. Nah jantung bar jamaah isya terus sari amblek bahkan mimpi indah. Boleh mimpi indah. Bulan madu di awan biru, tiada yang mengganggu. Bulan madu di atas pelangi, hanya kita berdua nyanyikan lagu indah bertema tentang cinta yang tak pernah terpisah. Andai dipisah. Sampeyan mantuk-mantuk tak teruske aku protol dijine. Sapa salat isya berjamaah li jamaah 17 ning gandeng wektu isya. Wektu akeh godane akeh ridune kok sampean istiqomah jamaah isya. Najan tobar jamaah isya jenengan sare amblek Kanjeng Nabi dawuh baka nama komanis palail jenengan dianggap separuh bengi mboten sare Mbah ning jumeneng salat mergo jamaah isya. Muga-muga saged amin Allahumma. Istiqomah amin Allahumma. Wa man sholat subha fi jamaatin lan sapa wonge salat subuh berjamaah lek jamaah 17 ning gandeng wektu subuh. Waktu nikmate sare wong kanggo Mister Kebluk. Kok ana sing ora kebluk mentingi jamaah subuh. Fakaan nama sholal laila kullahu jenengan dianggap semalam suntuk mboten sare. Jumeneng salat terus krana jamaah subuh. Muga-muga saged amin Allahumma. Istiqomah amin Allahumma. Yang ketiga, yang perlu kita contoh Kanjeng Nabi niku mboten gadah lepat, mboten gadah dosa karena punya sifat maksum, terjaga. Walaupun Kanjeng Nabi mboten gadah dosa, mboten gadah lepat, akan tetap memberikan contoh yang sangat indah. Kanjeng Nabi dawuh, "Inni la astaghfirullah wa atubu ilaih fi kulli yaumin wa lailatin sab'ina marratan." Rawahu Muslim. Saat temene ingsun Kanjeng Nabi jaluk ngapura tobat nang Gusti Allah ing dalam sedina sengi ping 7 dosa. Ping pinten Bu? Ping pinten Bu? Bayangkan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing ora ndek dosa
lek maca istighfar sedina sengi ping 7 dosa, berarti Muhammad Usmanilo sing kakang dosa ping 700, Muhammad soro genen 7000. Remuk karepmu. Sing jelas ora ketung ping 3 bar salat legakno maca istighfar. Ngoten nggih? Niki nyonto-nyonto sak mampune, muga-muga dadi sebab kula jenengan diakoni dados umat Kanjeng Nabi, benjing panggih kebahagiaan donya akhirat. Allahumma. Amal jariah pikantuk 6 juta rupiah. Alhamdulillah. Atas nama kayak panitiane pembangunan Masjid Jambean mengaturkan jazakumullah hasanal jaza, jaya engka sira fid dunya hatal akhir. Amin Allahumma. Rampung ngajine tambah kuat imane, tambah enteng ibadahe, tambah sregep jamaah, tambah rukun masyarakate, tentrem rumah tanggane, urip sarwa kecukupan. Pengen cukup apa sugih? Sugih apa cukup? Dungane nirokke kula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Sampun apal? Ya Allah, sing mulang gek mingkem ki rung apal. Durung apal. Jal sing mulangi cah cilik 3 tahun kepengker apal ora? Wong gong ngene kok tiba. Kowe kok apa? Baleni. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Kenapa? Durung manik ya aja kaya ke bakal padang lambani nyona kaya ki ya nyumul ape hidup terung apa pada gluwean mbok. Semene kaya mantune ngono sapa kae? Nyong durung duwe mantu ustazah mumpuni stayeng bahasa ngapak nyong. Lho mbiyen amane bocah Brebes, Tegal, Pemalang, Banjarnegara, Purbalingga, Banyumas, Purwakarta, Cilacap mbok kuwe. Pisan maning ya. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Pun tak artake. Allahumma ikfini bihalalika an haramika, ya Allah mugi nyekapi jenengan dateng kula kanthi rezeki halal bisa sing haram. Allahumma waghnini bifadlika aman suwak. Ya njaluk sugih waghnini. Nek panjenengan kula bakal sugihaken kula ya Allah bifadlika. Ning kula pengen sugih atas fadl atas kersa panjenengan aman siwak. Aja nganti sugih saka sak liyane Gusti Allah, aja nganti sugih mergo ngingu petek kok tuyul. Petek misterius guys. Petik langka kandangi langka sing duwe sugih ala berarti ngingu petek. Ya nek sugih Allah sing ngersake. Allahumma. Mboten sugih mboten napa-napa Gusti, sing penting kula cukup mulya bejo donya akhirate. Sak dzurriah keturunane amin Allahumma. Amin. Kirang langkung mekaten lepat kula nyuwun ngapunten. Monggo kapungkasi mawi doa nyuwun ridha rahmatipun Allah. Sebelum doa ikutilah pesan-pesan berikut ini. Lu nyong ngorong bokat mau durung minum. Wedang jahe mantap. Dintekke ana sing muni mangas. Alhamdulillah. Nek ki yakin marai tersinggung nek. Yakin. Dikira kula stunting apa? Nah, kon ngombe susu lah stunting toh? Nggih. Degan ki ya tersinggung. Dikira kesurupan. Ya. Tapi ya ora apa-apa tujuane panitia nggih saya nggih. Ngurmat ning kula kan
kon dodol bakul wedang lagi jelas. Lu kok nganu nyegrak ya? Alah, oke. Monggo kapungkas mawi doa nyon ridho mripatipun Gusti Allah ala hadhihi niati sholihah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim wa adhim sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadinil Fatih lima ukhliq wal khatimi lima sabaq nasril haqqi bil haqqi wa adil siratal mustaqim wa sabiqa qadri wa miqdal adim. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa khifdal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina la qaryatina waj'al talamidina talamidatina minalil khair wa alimin nafi' wa lis salati wa dzikri wal qur'an wa tuqa. Wala tajalna wa iyyahu minal lisani wal dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Khatim lana bi khatimati sa'adah, khatim lana bi husnil khatimah. Allahumma nas'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna la dzikrika wa syukrika husni ibadatika. Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa akhnini bi fadlika man sibak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa sahbihi wa baraka wasallam. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu mal fiqil aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.